Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak jamaah rahimakumullah, alhamdulillah wonten dalem menika kita tasih dipun parengaken dening Allah Subhanahu wa taala makambal manunggal wonten majelis Nabil Ilmi ingkang mugi-mugi Allah taala tansah nggih menika paring pitedah wonten kita sehingga kita tansah saged lumampah wonten mergi ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kita kesainan gesang kita fid dunya wal akhirah. Wonten dalem lajengaken inggih menika pembahasan masalah fikih ibadah ingkang terakhir kita teraken inggih menika rukun mandi besar. Wonten mriki kalih inggih menika sepindah niat. Kalih inggih menika nyiramaken toya wonten sak kujur tubuh. Wiwit pucing rambut ngantos laman sikil kedah teles. Senajan boten kanthi urut lan sanes-sanesipun. Ananging menawi kita tingali saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun nyontohaken kados pundi urut-urutan tata cara mandi besar, mandi janabat ingkang menika langkung sae dipun tindakaken jalaran ingkang dipun tindakaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam menawi dipun tindakaken nika sampun wonten inggih menika wudu saderengipun sehingga mangke menawi sampun rampung anggenipun siram sampun boten kedah wudu malih nalikanipun badhe salat. Pun mriki dipun terangaken wonten hadis saking Aisyah radhiyallahu anha. Qalat nipun ngendikaken kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ightasala minal janabah yabda'u fayaghsilu yadayhi. Pilih Nabi Muhammad SAW biasanipun nalikanipun siram amargi janabat mandi besar yabda'u fayaghsilu yadayhi panjenenganipun miwiti kanthi inggih menika ngresiki kalih astanipun kalih astanipun ngantos inggih menika pergelangan tangan thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi. Salajengipun menawi ngrujukaken kanthi asta tengenipun wonten asta kiringipun. Fayaghsilu farjahu. Salajengipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ngresiki inggih menika kemaluanipun. Thumma yatawaddau wudhu'ahu lis-shalah. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam berwudu kados dene wuduipun nalikanipun salat. Nggih menika tetes sasaunipun inggih menika ngresiki najis bapa ingkang wonten lajeng wudu. Tsumma ya'khudul ma'a. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mendhet toya. Fayudkhilu asabi'ahu fi usuli asy-sya'ri. Lajeng lebetaken driji-drijinipun wonten ing ngandhap-ngandhapipun rambut. Hatta idza ra'a annahu qad istabra'a sehingga nalikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ningali bilih sampun resik hafana ala ra'sihi thalatha hafanatin. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendhet toya kanthi inggih menika astanipun kanthi kalih astanipun kanthi kaping 3 anggenipun mendhet tsumma afadha ala sa'iri jasadi. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngrujukaken wonten sedaya badanipun tsumma ghassala rijlaihi.
Lajeng Nabi sallam injih menika ngresiki kalih sukunipun. Kan mengatakan injih menika cara mandi besar mandi junub ingkang sempurna sehingga sasanipun siram mboten perlu wudu malih jalaran kula sampun berwudu. Menika langkung utami kados mekaten. Salajengipun injih menika bilih nalikanipun mandi janabat wanita boten kedah bika injih menika ikatan rambutipun nggih. Umpamipun dipun kelabang nggih utawi manipun dipun gelung nggih dipun taleni ya menika boten kedah dipun injih menika lepas boten kedah dipun urai nggih. Benten menawi injih menika siram amargi haid menika kedah dipun copot kelabangipun nggih. Ananging menawi janabat boten nggih cekap dipun gurjuk nggih menika sampun nyekapi senajan boten ngantos wonten ngandhap-ngandhap rambutipun. Anu Ummi Salamah radhiyallahu anha saking Ummu Salamah radhiyallahu anha qalat menipun ngendikaken qultu ya Rasulullah inni imra'atun asyuddu dhafra ra'si. Duh Rasulullah kula wau sakwiji wanita ingkang ngiket kiat injih menika pintalan rambut kula. Nggih dados rambut dipun kelabang lajeng pun diiket. Afa angkudhuhu li ghusl janabah menapa kula kedah nglepasaken kangge siram janabat? Qala la, Nabi ngendikaken ora. Inna ma yakfiki an takhsiya ala ra'siki thalatha khathayatin. Ya sak temene cukup tumrap sira nggih wanita Ummu Salamah nggih sira ngrujukake ana ing sirahmu kaping 3 grujukan nggih injih menika ngangge tangan nggih mendhet ngangge tangan dipun grujukaken tsumma tufidhina alaiki almaa banjur sing ngrujukake banyu ana ing awakmu fatat hurin sira wus dadi suci nggih menika rukhsah nggih keringanan kangenipun biaya putri nalikanipun siram janabat mboten kedah nggih nyopot gelungipun nggih utawi kelabangipun nggih kepanganipun nggih menika cekap dipun grujuk kaping 3 sampun cekap nggih benten menawi injih menika mandi untuk haid maka harus dilepaskan nggih menika hikmah ya amargi mandi untuk haid hanya sebulan sekali nggih. Ana Aisyah radhiyallahu anha saking Aisyah radhiyallahu anha ana Asma'a sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam pilih Asma tanglet dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam an ghuslil mahid ya saking mandi dengan sebab haid nggih sasamunipun rampung haid wanita kala kedah siram nggih kangge nindakaken salat. Faqala ta'khudhu ikhdakunna ma'aha wa sidrataha. Nabi sallallahu ngendikaken nggih sira wanita nalikane mandi amarga haid njupuk banyu kelawan diwenehi godhong sidr godhong bidara nggih fatutahiru fatuhsinu tuhur banjur dheweke sesuci lanang suci sak beci-becike thumma tasubu ala ra'siha banjur dheweke ngrujuk sirahe fatatluquhu dalkan syadidan digosok nggih sirah iki kanthi gosokan kang banter nggih hatta tablugha syu'una ra'siha ngane tekan ana ing dasar-dasar sirahe nggih thumma tasubu 'alaiha al-ma banjur dheweke ngrujukake banyu ana ing awake thumma ta'khudhu firsatan mumassakatan banjur dheweke njupuk kapas kang wis diwenehi minyak wangi fa tutahhiru biha banjur dheweke ngresiki
nganggo kapas kang wis diwenehi minyak wangi iku mau. Faqalat Asma'u kaifa tutahharu biha. Asma lajeng matur terus pundi caranipun ngresiki ngangge kapas ingkang sampun dipun paring minyak wangi. Faqala Nabi ngendikaken subhanallah, maha suci Allah Subhanahu wa taala, tatahhari biha, sira ngresikono nganggo kapas iku mau. Nggih, tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam injih menika perkewuh menawi langsung nyebutaken langsung. Faqalat Aisyah, lajeng Aisyah radhiyallahu anha ngendikaken ka'annaha tukhfi dzalik. Kados-kados Aisyah kalau wau nggih menyembunyikan hal itu, injih ngomongi piyambak dumateng wanita kalau wau tattabiina atharadam. Sira ngresiki bekas darah haid. Wa sa'alathu an ghuslil janabah, lajeng Asma ugi tanglet ngenani siram janabat. Faqala ta'khudhu ma'an, Nabi ngendikaken wanita ugi mau njupuk banyune, fa tatahharu fatuhsinu tuhur, banjur dheweke sesuci lan suci sak beji-bejike, au tublighu tuhura, utawa dhewe suci kanthi sempurna, thumma tasubbu ala ra'siha, banjur ngrucuk sirai, fadadluquhu, banjur dheweke nggosok sirai kuwi mau hatta tablugha su'una ra'siha, banjur anggone nggosok nganti tekan dasar-dasar sirai, thumma tufidu 'alaiha al-ma, banjur dheweke ngrucuke banyu ana ing awake. Nggih. Ingkang menika intinipun bilih wonten nggih perbedaan antawisipun wanita nalikanipun mandi janabat dengan mandi dengan sebab haid. Nggih, senajan kalih-kalihipun dipun sebat mandi besar. Nggih. Menika klebet injih menika hikmah ingkang dipun dawuhaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun demikian dipun sebataken dening penulis nggih. Pilih perkawis ingkang ugi saged dipun tindakaken nggih mekangenipun baik kakung Nabi istri garwanipun nggih bilih Nabi sallallahu sok kalian garwanipun nggih sok siram sesarengan. Ana Aisyah radhiyallahu anha kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mina'in wahid. Nggih. Biyen aku biasa mandi nggih siram lawan Rasulullah sallam saka wadah kang sawiji, nggih ember kang sawiji. Wa nahnu junuban, lan kita ana ing keadaan junub, nggih amargi kanipun suami istri maka tidak ada aurat bagi mereka. Nggih, lan ngatosen kula wau injih menika mboten masalah. Salajengipun sasanipun masalah mandi wajib nggih, sebab-sebabipun lan cara-caranipun nggih wonten mriki kita aturaken nggih kanthi ringkes ugi pinten-pinten jenis mandi yang disunahkan. Nggih. Sepindah injih menika wonten mriki dipun sebataken nggih dipun sunahaken nalikanipun nggih tiyang kala wau ngempali garwanipun nggih menika lajeng badhe ngempali malih nggih menika dipun anjuraken siram senajan boten wajib. Kali menika tiyang ingkang mandi dengan sebab mustahadah nggih. Wanita istihadah nggih. Istihadah menika wanita ingkang setiap saat dari kemaluannya mengeluarkan darah. Nggih, darahipun menika darah karena penyakit, darah karena ada luka nggih pada pembuluh darahnya nggih mboten amargi darah haid. Injih menika wonten mriki dipun sebataken hadis saking Aisyah radhiyallahu anha. Nyaipun ngendikaken inna umma habibah ustukhidat fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pilihummu habibah menika nate ngalami istikhadah wonten zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih istikhadah kalau wau nggih wonten dari kemaluannya selalu mengeluarkan darah. Yang darah menika sanes darah haid. Nggih, ingkang bentenipun menika darah kula darah segar
darah yang merah segar berbau anyir darah. Beda mulai darah haid, ya menika darah yang berwarna hitam kecoklatan ya dengan bau yang tidak enak, bau yang busuk, bukan bau anyir darah. Fa amaraha bil ghusli likulli salatin. Nabi sallallahu alaihi wasallam lajeng dawuh supados siram saben-saben salat. Nggih, supados siram saben-saben salat. Nggih. Utawi jenenge siramipun kaping 3. Nggih, kados mangke dipun sebataken wonten hadis lajengipun. Wa fi riwayatin Aisyah radhiyallahu anha. Wonten riwayat saking Aisyah radhiyallahu anha dipun sebataken ustukhidat imra'atun ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Le wonten ya putring zaman Rasulullah sallallahu ingkang ngalami istikhadah. Fa umirat an tu'ajjil al-'asra wa tu'akhir az-zuhra. Lajeng wanita kula dipun dawuhi dening Nabi sallallahu alaihi wasallam supados ngajengaken asar ngunduraken zuhur. Nggih meskipun asar kalih zuhur nggih menika dipun tindakaken jamak. Wa taghtasila lahuma ghuslan wahidan. Nggih lan kangge salat zuhur asar kala wau siram. Nggih setunggal siram kangge kalih salat kala wau. Wa tu'akhiral maghrib wa tu'ajilal isya. Banjur ngundurake maghrib majuake isya. Ijine dipun jamak maghrib lan isya. Wa taghtasila lahum ghuslan wahidan. Lan atus kanggo loro salat ki mau kanthi siji atus. Wa taghtasila li sholati subhi ghuslan. Lan atus nalikane salat subuh. Nggih. Ini sehingga kaping sedinten kaping 3. Nggih, salat subuh nggih siram lajeng zuhur asar siram lajeng kang dipun jamak nggih semantuki maghrib isya siram lajeng dipun jamak. Menika nedahaken bilih inggih menika tiyang ingkang sakit nggih lan kesusahan menika saged nindakaken salat jamak. Nggih, salat jamak ingkang dipun gabung antara sipun zuhur kaliyan asar semantuki maghrib kaliyan isya. Nggih. Lajeng ketiga inggih menika klebetipun sunahaken nalikanipun tiyang kala wau tangi nggih saking semaputipun. Nggih, tiyang semaput lajeng tangi nggih sadar. Nggih menika lajeng dipun anjuraken kados ingkang dipun tindakaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih. Senajan Nabi mboten merintahaken. Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten merintahaken ananging nindakaken. Nggih, perkawis ingkang Nabi sallallahu alaihi wasallam nindakaken mboten merintahaken menika wonten hukumipun mlebet mustahab utawi dipun anjuraken utawi sunnah. Ana Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha qalat dipun ngendikaken thaqulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam faqala asalan nas qulna la. Pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih wonten keadaan ingkang aurat. Nggih, keadaan ingkang aurat nalika semanten gerah wonten akhir hayatipun. Lajeng Nabi ngendikaken asalan nas apa wong-wong wis padha salat. Nggih, apa wis padha salat. Jalaran panjenengan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kala wau nalikanipun nggih Nabi sallallahu alaihi wasallam dados imam menawi dereng rawuh masjid nggih dereng dipun iqamati. Nggih senajan ngantos dangu menapa malih kita mangertos keterangan hadis menika. Nggih Nabi ngantos siram semaput, siram melih, semaput, siram melih, semaput. Ning zaman masjid tesih ngentosi. Nggih sabar. Nggih pancen menawi masjid ingkang janipun sampun sae nggih menika sampun dipun tetepaken imam ingkang tetep nggih menika nalika imamipun wonten nggih mboten kenging langsung dipun iqamati menawi dereng rawuh nggih menika suwen menika sahabat Bilal sok datangi dalemipun Nabi nggih bilih tiyang-tiyang sampun kempal nggih dipun tosi nah menika dipun datangi nggih mboten saepun dereng dugi imamipun janipun wonten atau saya termergi nggih dipun iqamati menika janipun nggih secara hukum agama nggih saking sunnah Nabi dereng pas nggih. Jan menika kathah dipun tindakaken zaman sak menika.
Terus tiang-tiang tasih ngentosi Nabi. Dereng sami salat do Nabi. Wa hum yantadhirunaka ya Rasulullah. Tiang-tiang tasih ngentosi panjenengan do Rasulullah. Faqala dha'u lima'an fil mikhdab. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken nggih selehno golekno nggih selehno kanggo aku banyu ana ing ember. Nggih. Mikhdab nika wonten ing wadah nggih kangge jenenge toya ingkang saged kangge siram. Nggih. Nggih, supados dipun penataken ember kangge siram. Nggih. Faqalat fa fa'alna. Aisyah ngendikaken kita nindakake. Faqtasala thumma dhahaba liyanu'a fa ukhmi alaih. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam siram, Nabi sallallahu alaihi wasallam badhe jumeneng ananging semaput malih. Thumma afaqa faqala sallan nas. Nabi semaput, sahabat tesih ngentosi ten masjid. Nabi lajeng wungu malih. Nabi tanget malih, as-salan nas. Apa wong-wong wis padha salat. Faqala la dereng. Wa hum yantadhiruna ya Rasulullah. Tiang-tiang ngentosi panjenengan do Rasulullah. Faqala dha'u lima'an fil mikhdab. Nabi ngendikaken selehno kanggo aku banyu ana ing ember. Fa fa'alna fataghsala. Nabi lajeng kita nindakaken Nabi siram thumma dhahaba liyanu'a fa ukhmi alaih. Nabi badhe jumeneng ananging semaput malih. Thumma afaqa. Nabi lajeng napa ngitangi malih, sadar malih. Faqala asolan nas. Nabi ngendika malih apa wong wis sudah salat? Qulna la dereng. Nah, para sahabat matur dereng. Garwanipun Nabi matur dereng. Wa hum yantadhiruna ya Rasulullah. Nggih, tiang-tiang sami ngantosi panjenengan. Nggih. Menika ngantos kaping 3. Nggih. Nabi siram, nggih. Badhe tangi semaput, nggih. Ngantos wungu apa sudah salat dereng. Nggih, golekno banyu tak adus. Paratus ajeng ngadeg semaput malih. Nggih tangi wis do salat lung dereng ngantos njenengan. Kuleno banyu atus. Ngantos kaping 3 nggih lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika muru Abu Bakrin ayu sholli bin nas. Perintah Abu Bakar supaya salat dadi imam. Nggih. Wonten riwayat Imam Nasai dipun sebataken amargi kesuwen ngenteni nggih. Lajeng Bilal ngomong dumateng inggih menika sahabat Umar bin Khattab supados dados imam. Nabi mireng saking dalem, Nabi ngendika, Abu Bakar. Sing diperintah Abu Bakar dadi imam. Nggih. Niku wonten hadis dari Imam An-Nasai. Nggih. Monggo nggih Umar nggih saged dados imam. Sanesipun nggih saged. Ananging mboten berarti saged terus maju mboten. Nggih menika masalah adab. Pilih nalika pun sampun wonten pemimpinipun nggih ngentosi pemimpin kula mboten kacau, nggih mboten sak karepe dhewe. Nggih, awalipun niki nalikanipun Abu Bakar dipun dawuhi nggih, piyambakipun nggih mboten purun jajanipun Abu Bakar As-Siddiq. Nggih. Awalipun mboten purun, nggih. Ananging amargi dipun dawuhi dening Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya haripun nggih panjenengan dados imam, nggih, ngantos Nabi sallallahu alaihi wasallam sedo Abu Bakar ingkang dados imam. Menika pilih tangi saking semaput dipun anjuraken siram sebatas seger sengkal sehat senajan menika mboten wajib. Lajeng injih menika sekawan siram saestanipun nguburaken tiyang musyrik. Saking Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu piyambakipun datangi Nabi sallallahu alaihi wasallam lajeng matur, "Inna Abu Thalib mata." Di Rasulullah Abu Thalib sampun meninggal dunia. Nggih pun pecah. Faqala idhhab fawarihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, nggih lunga mangkata kuburan. Nggih menika teges bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam boten datangi penguburanipun Abu Thalib. Cerana Abu Thalib yang pamanipun ananging mati dalam keadaan kafir. Wondene injih menika mendatangi, melayat, menyolatkan, menguburkan. Menika ugi hakipun sama kaum muslimin.
Bagi para ulama ketika akan pilih orang kafir, ya, hukum asal juga tidak dimandikan. Itu hak kaum muslimin, sama kaum muslimin. Itu pun kubur ngenten kemauan tiang-tiang kafir. Meniti yang iman, dimandikan, dikafani, disolatkan, dikuburkan. Ya, ini meniti yang kafir kubur ke kemauan. Ini hukumnya seperti itu. Ya, boten gadi hak dipun mandikan. Ya, dipun kafani dengan baik sebagaimana kaum muslimin, dikuburkan begitu saja. Ya, ini hukum asalnya demikian. Lan Nabi sallallahu mungkin boten ngetutaken, ya, pamanipun amargi kalau kita terangkan menika hukum asalnya hak-hak sesama kaum muslimin. Falama waraituhu raja'tu ilaihi. Sawise aku rampung ngubur, ya, Abu Thalib, aku bali sowan marang Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala li ightasil. Ya, lajeng Nabi ngendika marang aku adusa. Ya, menika perintah saking Nabi sallallahu alaihi wasallam dumateng sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Gangsal menika mandi untuk salat 2 hari raya, Idul Fitri, Idul Adha dan hari Arafah. Hari Arafah nggih. Menika nalikanipun tanggal 9 Hijriah. Senajan menika mboten wajib. Menika mboten wajib. Rawahul Baihaqi min tariqi Syafi'i an Zadzan. Imam Al-Baihaqi ngriwayataken saking Al-Imam Syafi'i dari Zadzan, qala sa'ala rajulun 'aliyan radhiyallahu anhu 'anil ghusl. Wonten tiyang ingkang matur dumateng tanglet dumateng sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ngenani mandi siram. Qala ightasil kulla yaumin syi'ta. Ya, sahabat Ali ngendikaken, ya atus ndak dina yen kowe gelem. Ya, yen kowe gelem atus ndak dina. Ya, perlu dipun mangertosi bilih kebiasaan yang orang Arab zaman rumiyin, ya, zaman rumiyin ingkang pancen menapa toya kala jarang, ya. Wonten mriku zaman rumiyin menika toya angel. Lajeng hawanipun wonten mriku menika hawanipun boten tiyang lho boten keringetan terus. Ya. Ten Arab nika tiyang lho boten keringetan terus. Dadi pane ora adus pirang dina ya ora masalah. Ya. Benten daerah kita ini daerah tropis. Ya ora adus dina nggih kuatel kabeh. Liket kabeh. Ten mriku mboten. Ya jangan keinget biasanya pun terus ical, keinget ical. Terus umanipun mboten adus pirang dina mboten masalah. Ya menika ingkang dipun perintahaken agama Islam, ya, paling boten tiyang kalau enggak ada apa-apa, ya, tidak ada kewajiban untuk mandi, paling tidak sepekan mandi sekali untuk sholat Jumat. Itu kalau tidak ada mandi-mandi yang wajib yang lain, ya, sepekan sekali. Ya. Ananging menika wonten Arab menika daerah kita nggih umumipun sedinten kaping kalih. Setiap daerah-daerah, ya, bapak kalian nggih benten-benten. Ya, menika masalah bukan masalah mandi secara umum, bukan masalah ibadah, tapi masalah injil menika adat kebiasaan. Ya, mandi atus ben seger, ben resik, mboten masalah saben dinten nggih. Lan wonten daerah kita menika daerah tropis, nggih keringetan, panas keringetan, menika nggih umumipun kaping kalih. Sehingga sahabat Ali ketika akan kowe atus saben dina yen kowe gelem. Faqala la al-ghuslu alladhi huwal ghuslu. Ana ingkang tanglet kalau matur mboten menika ingkang kita maksudaken inggih menika siram ingkang pancen dipun syarataken siram. Mboten agami Islam dipun syarataken. Qala yaumal jum'ah. Yaumal jum'ah. Sahabat Ali ketika akan dina Jumat. Mandi di hari Jumat. Senajan menika ugi wonten beda pendapat ulama. Wonten yang akan wajib kangge dipun ing badhe tindak Jumat, wonten yang nindakaken dipun anjuraken. Ana yang jelas hadisipun kathah babagan menika. Wa yauma Arafah dan hari Arafah, ya, tanggal 9 Dzulhijjah. Wa yauman nakhri hari Nakhr tanggal 10 ya, Dzulhijjah. Wa yaumal fitri lan hari Idul Fitri tanggal 1 Syawal. Menika pas badhe
tindak salat Id dipun anjuraken. Ananging boten dipun wajibaken. Angka 6 jam menika tiyang ingkang saksamunipun memandikan mayit nggih dipun anjuraken ugi mandi. Nabi sallallahu alaihi wasallam man ghassala mayyitan falyaghtasil. Nggih sapa kang ngedusi mayit nggih dheweke supaya mandi uga. Nggih adus. Nggih menika ki perintah sunnah mustahab. Angka 7 jam menika siram nggih badhe ihram umrah utawi haji. Nggih badhe ihram umrah utawi haji. An Zaid bin Thabit saking Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bilih pun ningali Nabi sallallahu alaihi wasallam tajarrada li ihlalihi wa ikhtasala. Nabi sallallahu alaihi wasallam melepaskan pakaian dan mandi untuk berihram. Nggih dipun sunahaken wonten ijma Dzul Khulaifah nggih. Menawi wonten badhe umrah nggih biasanipun tiyang umrah kula jujukipun Madinah nggih badhe saking Madinah badhe wonten Mekah nggih menika miqatipun Dzul Khulaifah. Nggih menika Dzul Khulaifah miqatipun mandipun wonten mriku nggih. Ananging amargi wonten mriku menika sok-sok antri kathah nggih sok-sok antri kathah menika wonten ugi ingkang mandinipun wonten hotel. Nggih mboten masalah. Nggih. Kangenipun tiang-tiang yang haji saking Indonesia nggih menika ingkang mangkatipun sepindah. Nggih mangkatipun sepindah ingkang jujuk Madinah nggih. Mangke siramipun wonten Musdalifah kala utawi wonten hotel. Ananging menawi ingkang jujukipun wonten Mekah nggih. Menika saenipun menawi kita wonten daerah mriki nggih sampun siram nggih wonten dono yudan mriki. Dono yudan mriki sampun siram, sampun ngangge pakaian ihram. Nggih jalaran mengke mikotipun menika tiyang Indonesia menika ya lamlam. Nggih ya lamlam karena melewati ya lamlam. Nggih ya lamlam menika mikotipun tiyang Yaman lan tiyang-tiyang ngliwati ya lamlam. Indonesia melewati ya lamlam. Ya, termasuk kesalahan banyak orang Indonesia mereka menganggap Jeddah sebagai mikot. Ya, kalau haji menganggap Jeddah sebagai mikot, padahal tidak ada keterangan dari hadis Nabi SAW yang menetapkan Jeddah sebagai mikot, nggak ada. Karena banyak para ulama mengingatkan hal ini. Ya tidak mengapa memakai pakaian ihram sebelum naik pesawat. Nanti ihramnya ketika di pesawat itu nanti ada pemberitahuan dari kru pesawat bahwa akan melewati ya lam sehingga siap-siap untuk menobo ihram meniatkan ibadah umrohnya. Lajeng yang ke-8 mandi untuk masuk kota Makkah. Menika kitipun sunahaken senajan boten dipun wajibaken. Hadis Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma annahu kana pilih sahabat Ibnu Umar biasanipun la yaqdumu Makkah boten datangi kita Mekah illa bata bi Dzituwa kejawi piyambakipun kala nginep wonten Dzituwa nggih menika nami panggenan hatta yusbiha wa yaqtasila nganti waktu esuk banjur dheweke adus. Tsumma yadkhulu Makkah naharan. Banjur dheweke mlebu Makkah ing wektu awan. Wa yadhkuru 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu fa'alahu. Lan sahabat Ibnu Umar nyebutake pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam nindakaken kados mekaten. Nggih, menika ugi dipun sunahaken nggih pilih ihram nggih mlebet Makkah menika wonten wekdal duha. Nggih senajan nek umumipun sak menika biasanipun mlebet Mekah menika nggih sasanipun isya biasanipun. Nggih jam 09.00 dalu, jam 10 dalu nggih. Amargi biasanipun mangkat saking Madinah nggih biasanipun sekitar jam kalih nggih. Lajeng mengke wonten Musdalifah nggih sekitar asar nggih mengke mangkat tekan Mekah pun dalu biasanipun. Nek menika nggih mboten masalah. Jalaran Nabi sallallahu alaihi wasallam nate ugi ihram wekdal dalu. Jadi nalikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam nindakaken umrah Ji'ranah. Nggih Nabi sallallahu alaihi wasallam nika umrah nggih
niku kaping sekawan. Kaping sekawan sepindah inggih menika umrah Hudaybiyah. Menika tahun 6 Hijriah. Kalih menika menapa umrah qadha tahun 7 Hijriah. Lajeng ketiga menika ihram Ji'ranah tahun 8 Hijriah. Menika di waktu malam hari. Nabi langsung saking Ji'ranah ihram di malam hari menuju Makkah, lajeng pulang saat itu. Sehingga sebagian sahabat tidak tahu tentang ihram Ji'ranah ini. Umrah Ji'ranah. Lajeng umrah yang keempat nalikanipun haji wada tahun 10 Hijriah. Tahun 10 Hijriah menika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam umrahipun kaping sekawan. Sasanipun pindah dateng kita Madinah, umrahipun kaping sekawan, hajinipun kaping setunggal, haji wada. Lajeng pungkasan mandi pada hari Arafah. Kalau sampun dipun sebataken sang riwayat sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, menika seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang nanging menika ugi boten kewajiban. Boten kewajiban. Nggih menika menawi kita teraken wonten kesempatan menika alhamdulillah sampun rampung pembahasan bab masalah mandi yang wajib, yang sunnah, tata caranya. Lan sedaya kula nedahaken menapa bilih Islam kula ngajaraken masalah kesucian, kebersihan lahir batin. Ingkang menika saestu wonten zaman-zaman menika, dinten menika sangat-sangat dianjurkan. Sangat-sangat dianjurkan. Klebet di menika anjuran dari pemerintah umpamanya untuk menyiapkan menapa pencuci tangan ketika masuk masjid. Nah menika Islam sudah sejak dahulu mengajarkan masalah kebersihan kesucian ingkang menika pancen nedahaken keagungan kesempurnaan agama Islam. Menika ingin kita terangkan saat ini kita pungkasi mengenai wonten ingkang dipun ngendikaaken dan bab ingkang kita sampun aturaken nanti sanesipun kawula sumanggaaken mewon. Nggih, monggo. Kaitannya dengan wudu. Nggih. Wudu dalam kamar mandi menggunakan air untuk mandi itu boleh tidak. Dan yang kedua untuk mengeluarkan air. Apabila itu mandi Islam tapi tidak sholat itu disolatkan atau tidak? Nggih. Sholatnya kadang kalau nggih. Matur nuwun dados pindah kalau wau nggih kenging boten wudu nggih ngangge banyu ingkang kangge adus. Lah Nabi kula nindakake boten. Nabi kula nggih ta nggih. Wudunipun ngangge banyu kang kangge siram. Nggih ta? Nggih boten? Nggih boten? Nggih boten? Lah nggih ngoten cepet. Nggih. Nggih ta monggo hadisipun sampun kita aturaken. Nggih. Mboten masalah. Langsung kali jam menika tiyang ingkang ngaku Islam sedo nggih ning mboten salat. Utawi salate sok dangthek. Nah, sedo dipun salataken mboten. Salat jenazah menika nggih hak kaum muslimin, kewajiban hak mayit muslim nggih, kewajiban kaum muslimin nggih kanthi bentuk kewajiban fardu kifayah. Wajib kifayah. Nah, sinten tiyang Islam kula wau? Tiyang Islam kula jenenge tiyang ingkang ngikraraken syahadat, lajeng inggih menika mboten batal syahadatipun. Tiyang yang ngikraraken syahadat, lajeng mboten batal syahadatipun. Menawi tiyang kula bersahadat, lajeng sedo, lan dereng mlebet wekdal salat. Ah menika tiyang Islam dipun salataken. Nggih merga dereng mlebet wekdal salat. Menawi tiyang bersahadat menika lajeng kedah dipun paring pangertosan nggih wajib salat gangsal wekdal. Nggih urung apal rapale, doa-doane nggih melu-melu ra apa-apa. Nggih sementing niate. Nggih rupa-rupa gedang ra apa-apa melu-melu kanca-kancane. Nggih.
Tiyang Arab rumiyin ing zaman Nabi wonten ingkang sagedipun namung dipun ajari Nabi sallallahu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah. Mengko kabeh dungane mung kuwi tok. Ya Al-Fatihah ora apal wis kuwi. Nggih. Lah menawi tiyang kalau dipun omongi wajib salat mengingkari. Nggih. Wong Islam ora kudu salat ora wajib. Nggih. Manika membatalkan syahadat. Mriki mengingkari kewajiban yang sangat besar rukun Islam yang membatalkan syahadat. Ning menawi tiyang kala wau inggih menika dipun pari pangertosan menika wajib ning ora nindakne. Ya aku ngerti wajib. Ning aku urung iso. Utawa males utawi sanesipun menika pancen para ulama sekarang beda pendapat. Wonten ingkang inggih menika mengatakan belum kafir, ya. Ada yang mengatakan sudah kafir meninggalkan sholat itu, ya, kalau sudah tahu. Ya. Lajeng walaupun mereka beda pendapat sudah kafir atau belum, mereka sepakat orang ini harus dinasihati dan dihukum. Apa hukumannya? Ya, Imam Abu Hanifah mengatakan hukumannya dipenjara seumur hidup sampai dia tobat mau sholat. Yang lain mengatakan dihukum bunuh. Kalau nggak mau sholat dihukum bunuh. Diberi tempo, diberi waktu untuk berpikir. Kowe ngaku Islam sholat, nyerah sholat hukumnya bunuh. Ya, yang pilih hukum bunuh daripada sholat berarti orang percaya sholat itu wajib. Maka nggak boleh disolatkan seperti ini. Ya. Menika dados pancen kula wonten nggih pendapat ulama. Menika nggih pendapat yang lebih kuat wallahu alam, orang yang sama sekali tidak salat wajib yang 5 sama sekali belas. Nggih salat 5 kali sehari semalamnya ini bukan orang Islam. Nggih, karena banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan perbedaan orang Islam dengan non-Islam itu adalah salatnya ini. Ning menawi tiyang kalau sok salat sok mboten menika dilewer jenenge. Ya berarti dia masih Islam seperti ini. Ya, jelas nggih. Ya. Lan mugi-mugi kanthi sikap yang seperti itu nanti orang malah mentingke salat. Nggih, mentingke salat. Nggih, menika. Nggih, Bang. Tadi kan rumah besar ada 70 dan kalau mau sunat enggak semua. Nggih. Tapi kadang ketika mandi itu kan menyentuh kemaluan. Nggih. Kadang kencing. Nggih. Sungai itu lagi. Ya kalau kencing berarti batal wudunya. Kemudian diusahakan ya jangan menyentuh lagi. Karena kalau menyentuh itu ya, banyak ulama mengatakan batal wudunya. Jelas ya? Kalau batal ya berarti harus wudu lagi. Ya, kan sakit diusahakan, ya bisa diusahakan, nggak menyentuh lagi kan bisa diusahakan itu. Cekap gitu nggih. Nggih kita terangkan nggih subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masukan Nggih. khususnya kepada koordinator ataupun pengelola kegiatan ini hubungannya dengan COVID-19 Nggih. nah itu kita kenal dengan bakteri corona. Sebenarnya bakteri ini berawal dari Cina sudah bertahun-tahun yang lalu sebenarnya. Tapi karena Cina kedodoran untuk mengatasi, maka dia kesambat ke dunia. Sampai juga WHO, Badan Kesehatan Dunia, merespon dan juga menyarankan menghentikan berbagai kegiatan. Termasuk Indonesia juga merespon seperti itu, sehingga pertemuan yang melibatkan banyak orang, termasuk dunia pendidikan, mohon diliburkan sebentar. Ustaz, sebenarnya kita tidak takut dengan corona ini, karena itu yang menciptakan Allah, dan Allah akan berikan pada siapa yang dikehendaki. Namun untuk menunjukkan warga negara yang baik,
di dalam berbangsa dan bernegara tidak salah. Menurut saya tidak salah kalau kegiatan itu juga ditunda sementara sampai pemerintah memberikan lampu hijau. Sekian, makasih. Matur nuwun nggih, menika usulan ingkang sae nggih. Ananging ingkang kula mangertos pemerintah. Termasuk kita sama mengikuti fatwa MUI. Jadi MUI Jakarta Pusat sudah memberikan fatwa bahwa virus ini memang berbahaya. Maka MUI menyatakan bahwa pertama, orang yang terkena corona tidak boleh ke masjid, tidak boleh ikut kajian, tidak boleh kemana-mana. Ya, karena memang dia harus di rumah sakit, dikurung di sana, isolasi. Yang kedua, orang sehat. Orang sehat itu dia berada di daerah yang ada penyebaran corona dengan cepat menurut ketetapan pemerintah yang berwenang, maka hukumnya seperti pertama tadi. Yang kedua, orang sehat, dia di wilayah yang penyebaran corona tidak cepat, tidak tinggi menurut ketetapan pemerintah yang berwenang, maka masih boleh ke masjid, masih boleh aktivitas, tapi hendaklah dijaga kesehatannya. Seperti umpamanya pakai sajadah sendiri, kemudian salam cukup dengan ucapan, tidak perlu jabat tangan, tidak perlu cium tangan, tidak perlu berpelukan ketika ketemu, ya. Kemudian ketika batuk juga harus ditutup dengan kain atau dengan tangannya, dan cara-cara yang lain. Kemudian di masjid-masjid disediakan cuci tangan atau sabun dengan air mengalir, ya. Rikatulah Masjid Al-Falah kemarin rapat Al-Falah Sragen, ya, dengan mengingat dari saran dari Bupati Pemda Sragen, kemudian mengundang dari dokter-dokter dari PKU, kemudian dari Muhammadiyah, diputuskan sementara ini Masjid Raya Sragen itu tetap mengadakan sholat Jumat, sholat jamaah, pengajian, tapi tadi jadi setiap akan masuk masjid pertama dicek suhunya, ya, ada suhunya, pokoknya kalau di atas 37 nggak boleh masuk masjid, ya. Kalau di bawah itu setelah dicek maka harus cuci tangan dahulu, kemudian baru boleh masuk masjid. Itu mulai kemarin nggak salah sudah diterapkan seperti itu. Tapi secara umum alhamdulillah itu saran yang baik. Tapi sementara memang kita kalau di Sragen itu kan masih dari penjelasan dari yang ada itu masih warnanya masih kuning, jadi masih belum ada hal yang serius. Kalau Solo sudah merah, Karanganyar sudah merah, Boyolali sudah merah, Sukoharjo sudah merah, ya. Tapi kalau Sragen masih kuning karena memang belum ada yang terjangkit. Tapi banyak ratusan orang dalam pengawasan, ya, ODP, orang dalam pengawasan. Nah, dalam pengawasan ini memang karena mereka baru pulang dari luar negeri terutama. Karena luar negeri kan pada dipulangkan dari Taiwan, dari Hong Kong, dari Korea, dari Jepang, dari mana dipulangkan Indonesia. Orang Sragen ini banyak yang merantau ke luar negeri, maka oleh pemerintah dipantau ODP. Ini lebih dari 100 orang, sekitar 130-an orang dipantau oleh pemerintah. Nah, ini tapi seperti ini masih di Pemda sendiri. Saya baca arahan Bupati, ya, dan saya ada suratnya. Jadi Pemda tidak melarang adanya acara kebudayaan, acara keagamaan, ya, tapi harus dijaga tadi yang saya sebutkan, halnya harus dijaga. Bukan ingatan umum, tetapi seperti terserah masing-masing wilayah, ya, masing-masing wilayah terserah. Jadi bisa dimusyawarahkan. Tapi yang jelas kalau MUI sendiri, dan ini pemerintah itu mengikuti MUI, ya, karena MUI ketika menyatakan fatwanya bahwa ini jadi acuan pemerintah, itu memetakan daerah-daerah. Jadi daerah yang memang sudah penyebaran cepat nggak boleh pada sembarangan keluar rumah. Tapi kalau daerah-daerah yang belum juga tadi boleh, tapi hati-hati. Tetapi ini usul yang bagus, bisa dimusyawarahkan oleh takmir dan sebagainya. Ngaten Pak nggih, matur nuwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
oleh seseorang